perkara kan boyong karo Semar boyongan. Nek rasa ngrasani karo wong Karangajembel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangajembel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangajembel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Blegegekugek sadulita. Mel. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti Nalagareng padha kanthi harja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa nona inggih tansah pinangangan kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Nalagareng Rama kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhep pada paduka Rama semban kula. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuku tampanana ya Nalagareng. Kula pundi nggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama. Petruk kowe padha raharja Petruk. Tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Paring mesiripun Bapak mewahana kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi Pak. Bagong kowe padha slamet sowan ngarsaning Bapak tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa. Ora liwat pangestu ning Bapak tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Iya dole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning Bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nalagareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karangkadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintakawara bilih Bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Nalagareng sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu monggo adat saben Panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih ewadene dinten sak mangke sonten-sonten Bapak sampun nimbali ingkang putra ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Nalagareng mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ning dados wigatosipun dari Bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Nalagareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka Bapak. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali nun inggih Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali Bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barana ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka mboten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun. Bagong kowe aja kaget tak timbal. Wah kata-katane do angel-angel iki. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun.
katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua tirta wayu sepindu kewaranga Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak pinten-pinten kula tampi Pak lho kok kaya wong ngemis nganglungaken janggane Kakang Karna Bapak kula atring ngendika ingkang langkung terwelu terwaca supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angudari angujuli mbok wis omong biasa apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe Bapak ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cumadong dawuh rada do maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati tumraping aku wigati tumraping Karang Kadempel gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan kabeh ora bakal bisa lumaku tole Lala Garing Petruk apa dene kowe Bagong ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta monggo kowe ngerti arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparo gethok tularing para warga padukuhan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso ning aku kuwi dewa perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa ora ya ora piye-piye merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman aku kuwi gandrung karo karukunan mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil gawe jagat iki supaya tentrem nggih Pak saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat tansah sumanding kelawan Panakawan tansah tak awat-awati laku jandraning para Pandhawa wiwit padha nglakoni urip eneng alas wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe Ngamarta kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Raharja mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ngamarta kuwi dadi
rerasananing para negara liya padha gandrung karo negara Ngamarta akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayu bisa kaleksanan ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben negari Ngamarta bentenipun menapa Pak Ngamarta kok ora kaya biyen to Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman kebak karukunan kamanunggalan saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah mung perkara cilik wae dadi gedhe sedulur dadi mungsuh sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung muleting kulit nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral ilang rasa kamanungsan sing dienggo uga malas tegese sapa sing rasa kuwi sing menang sing ngringkih bakal didak-idak mula kono kene regejegan kono kene padha padudon mongko babe mung bab sepele mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon wong sing ora weruh pojok blareting kahanan disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta numbuk bentus budel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang sak umuring jagung Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh pendhawane ora ana terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta Pak sabar nika nuwun sewu kula nuwun pamunten lho Bapak niku ora nuwun sewu ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming panakawan kok arep bangun kayangan iku terus ragate saking pundi nuwun sewu lho Pak nek ngendika menika dipenggalih mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak lah anak-anak niki sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak nek omonge dipikir mar ngene Pak kowe iki arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe kowe duwe gegayuhan engko sing bingung anak-anak mengko aku wis kebanyakan kredit iki nek nganti aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan awe cilaka mencit iki sedinane iso ora tanggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet Pak usik to nenek wong tuwa omong ki dirungokke sik ora padha tinclebung sak penake dhewe sing tak karepe bangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora ning kuwi ming salokaning tembung Petruk Bagong sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan kebak karukunan kebak katentreman ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cita rasa karsa lan karyane yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking mula tembungku iki mau ming tembung sanepa niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong
terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, dorono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani yo, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Mula ta mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Nesu bapak kare. Rondonge kok senengane do nyaru wuwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa, mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Petruk arep nunuti, jarine gaweane akeh. Bagong arep nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marang omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu. Merga pamonging Pandhawa ki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu ki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta ki gumantung ning aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta ki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Mulai dian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Anane ming bojo wis semper. Adole wae. Nang ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak godhoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing entuk bagiane terus. Ha tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun Pak kula udu. Urun anu mawon.
tenaga. Mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arepa ming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya tadi. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-iling kae. Garak ming dipepe. Aku nangan sing duwe ya nesu. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Aming SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 karo 3 kae ndi? Oke 6. Ah, gene. Wis tekan kelas 6 dadak balik tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Nolo Gareng Petruk Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Ana syarat serarane ingkang kudu kelakon. Syarat seranipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh ning Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh ning Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugara apa dene Kiai Nenggala. Gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe. Sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula matur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karakadempel. Kok tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil Nenggara. Kepiye? Glanjang Nenggara wae. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura ora iso. Aku Ndarawati kok. Wah, wis ameng-ameng nyawa. Bagong. Anggepmu apa bapakmu nyilih Nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung Panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Ora apa-apa nglabuhi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku cilik-cilik. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora? Nek wis saguh dilakoni. Mengkari aku ngenteni kesaguhamu, mangkatmu besok kapan? Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana bangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndara Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Prenjake ora ning sing muni lah kok. Eneng dayoh pirang-pirang, mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala Gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem, umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Bagus-bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kowe niki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nek ya tetep dibayar. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang Rismuni lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku kok. Waduh. Terutama Abimanyu.
Ya kowe ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Ambegane ya beda, mungkin ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ngorok iki meng grok ngono kok. Kaya iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bret. Ayo tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara wis sanggene wilujeng Den. Kakek Semar slamet aku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Badranaya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Ndara wisanggene bekti kula kunjung nggih Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara garing kanca bekti kula nggih, Den. Ya garing tak tumbuh. Ndara Antarja bekti kula, ya garing tak tumbuh. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tumbuh. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya terus tak tampa. Ndara Antarja, ya Petruk. Ndara Abimanyu, ya Petruk tak tampa. Ayo Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Ibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saurane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Netempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Lontene ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ra, Truk? Ha iya, ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong ya elek tenan kok. Wonten wigaten napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Napa, Den? Kakek, wonten dawuh setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahake lawan impenku kek. Ana ing dina Sukra Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan
Nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwata lan Kakang Antarja putrine Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan marata aku kandhanana. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku ing bakal bantu marang panjenenganing Kakek Nayantaka. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan piye, Nggih? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Maestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhane Kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane Kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan iku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Yen pancen tenagaku digunakake dening Kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nah, nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun, kuwi ana purba wasisaku. Sing baku kowe kelakon Kerawan Nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Ah, nggih, matur nuwun. Nadyan aku bakal budal mulih negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Limasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Ngunek aku sampe nandhe aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula.
Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Ge tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing rawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok krebon penyakit. Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane ki anyep, anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong tumindake elek iki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Iki pendhita lho, Gong. Ora urusan ngisruh Karang Kadempel. Ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoki apa? Kirek. Wih, hoki kabar tidak benar itu hoak. Penemban wilujeng. Ya Semar. Selamat tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun. Selamat tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih. Ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Kakang wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe kene ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyok elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lah sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapto ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun ngestina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang kuyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Ana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladi hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing ndumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora ketang amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya.
Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel. Ing wigati mboyong marang kowe. Ayo, tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina. Kowe mapan ning negara Ngastina. Mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina. Kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatek karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Monggo nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek Brana Picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan negara Ngastina, iki bakal malik grembyang. Amung diutung 3 kedheping paningal. Bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untukmu sing siji kuwi ditretes sinten? Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Lemo mar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina Padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng man. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapakne kok ya, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumpang 3. 7 karung. Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe manut ta ya Semar? Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pagebluk. Aku bali para Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana.
Begawan Durna bakal dicopot kelenggane. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, aula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Sik, Mar. Tenang, Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning barang Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku kowe. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sopo kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep boyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ngapain Bagongi ngapain caitan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Perkara karo boyong karo Semar boyongan. Nek rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku,
Ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Ki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ra. Ayo, nendi pampane neter kanthi. Oh, Bagong pepalange Bakawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bakawan Durna. Bocah kok kandanane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke BH. Wong iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen ra sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyo karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karung isi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangadembel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhake para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa ku mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedok teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggep, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangadembel. Nek ana sing ganggu Karangadembel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni, mayang sewengi ra metu Bagong ditakoke. Ayo, habis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Diwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa to? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwune tulung nyingkirke memala Karangadembele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, golek kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke omongan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki adiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampean mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok ndur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darata Sena. Apa? Kowe sampean sayang kula mboten? Ora, Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Nggo Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gaduh-gaduh. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka Karangadembel. Yo, engko nek Durna mangkanu maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah malas kelingan to? Iya.
pas pados Wahyu Cakraning Rang. Iya, dados pendhita. Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanang kaya niki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Ilu rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Oh, ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samriko. Ye, do percaya ora kan. Ketua pemuda sing ngesahke Narendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika, Bagong. Aku nek rame-rame ra dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanasren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanasren, moko si Mbok Kanasren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sepe? Ora. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, si Mbok tak peke. Us. Kowe jan nekat. Si Mbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Si Mbok Kanasren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Bagong, heeh. Sawae, aku kok kaya urung tau tepung. Lho, aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajoke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Ame ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane tim clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap. Begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya, yo. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembelo sirahe gleleng pacake. Jebul diombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe eling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo.
Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Ya. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur boyong Semar. Bari baksa kula wantun kalian panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula terima. Majeng Siwa Kartoparma mati dening aku. Ayo. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel. Bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awon basani kowe ha. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batul. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayine nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning galake papat. Lho, kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora waktu iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena Pangendhawu tak pecah siramu. Lena Pangendhawu tak suguhi ramban. Lho. Tanahe dedak mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati denengku pangga sayani. Yo. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang? Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Arane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki ciup ning sok amba barang. Ambet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngambet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Oh, lang gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye Reng? Lho. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mas ki lho. Yuk. Jedul mburimu Reng, mburimu. Wedyan. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedyan ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Wedyan bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mulane ndek bendera iki dimanfaatke. Iya, war jaluk ndar-ndar.